welingi kula nggih aja kaya bapakmu ngonek-onekke aku ya, Le. Nek kowe wis gawan. Kok gawan piye? Wis tumurun. Tumurun kok pancen. Lek bapakne nek ngunekke kowe piye? Ya matamu. Wah, nek iso luwes kok bapakmu le. Nggih. Nggih. Sembrono. Lah salah marai muni kentas. Lah marah lan kentase kambil kok Lah arek. jenengan duwe kambil apa ora? Ya nyono arep delok ngawur wae. Matur nuwun. Matur nuwun. Oh, Mbah Waluya. Bapak iki salaman mubang. Arep tekan ngendi, Pak? Kan kene kayak nglumbruk iki. Lane malah linggo langsung linggo. Langsung lenggah. Nggih. Ki mong keri, rung diucapke ngono wae kok nesu-nesu. Wis gek do meneng wae gawe tingak-tinguk. Lah to. Sugeng dalu Mbah Waluya. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Wah. Sehat-sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok. Kan pesantren pundi, Mbah? Lho kok pesantren. Lah pripun? Mondok neng sal 3 kelas 4 kok tadi. Ora sehat-sehat Mas Nggih, Gading. alhamdulillah, sehat. Mbah Nggih, Waluya. Sehat, paringi sehat waras. Amin. Nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, macange Sugeng Yulimbo, dalu. Mas Gading. Pripun kabare? Nek kula nggih sehat-sehat nggih, nggih? sehat. Ora masuk angin ya, iki Mboten. lagi usum masuk Usum, angin. lagi usume. Ya sing penting sehat, iso budal rene, iso menghibur masyarakat Pilangrejo, sedaya sehat nggih. Nggih, sing saking Jakarta sehat nggih. Jakarta ki ngendi? Hah? Jakarta. Jakarta iki cara Jawa kan Jakarta. Ngono. Jakarta ye. Ye. Orang berapa? Banyak ye. Ya sehat-sehat semua, yang penting ya rezekinya lancar semuanya. Ye. Lek kondur ki sak bis. Kok sak bes to, Pak? Oh, dadi gede banget. Iki kowe Tin, kayak ngomong genteng. Sugeng dalu Denok Tatin. Saiki kok wingi nang kono ya denok, saiki denok kok nek aku ketelah denok tenan piye? Ora apa-apa. Ya sugeng dalu Le Gading. Sugeng dalu, nggih. Kepangge malih nggih. Nggih, kepangge malih. Mayang sakniki mayang meneh jan sakniki larise ora umum. Alhamdulillah. Nggih, ning welingi kula nggih aja kaya bapakmu ngonek-onekke aku ya, Le. Nek kowe wis gawan. Kok gawan piye? Wis tumurun. Tumurun kok pancen. Lek bapakne nek ngunekke kowe piye? Ya matamu. Wah, nek iso luwes kok bapakmu le. Nggih. Nggih. Ya, nggih niki menika nderek remen nika sowan malih wonten Pilangrejo nggih Mas Nggih. nggih. Menika penontonnya luar biasa. Luar biasa. Ket biyen nggih penontonnya jan kebak tumplek blek. Kebak. Ket biyen iki kowe ngerti sejarahnya apa piye? Apa? Iki ki zaman kapan
kapan le wayangan ning kene? Ke jaman Tahun 90 kowe pirang tahun? 4 tahun. Lah yo rong weruh kowe kahanane jaman biyen yo oke sakmene Ya pura. maksudku selama aku nang kene, kowe iki penonton iki luar biasa ngono lho. Ora sadho engkel-engkelan. Ngapa? Takon kowe Pak Lurah nek pancen Pak Lurah ki pirsa iki rasul sing ping pira? Sing jelas sih nanggape Pak Seno terus ket piyen tekan saiki Ora ning sing ngerti lho iki Pak Lurah iki rasul sing ping pira? Ping pinten Pak Lurah? 113. Oh, 113. Berarti Wah, pas hari jadi bilang rejo iki 113. 113 sih jan wis. Sing jelas iki sak bare merdika, soalnya nek urung merdika rasul dibom londo. Niki sing delok ta mriki lah sing delok sing nang YouTube ya Wah, tenan lho, oke Mbak banget Elisa. sing nang YouTube. Nggih, niki mau terakhir saya melihat 4.000. 4.500 berapa luar Oke. biasa. Oh, Jan. Luar biasa. Saya berkembang ya Mas Gading. Nggih. Nggih, jenengan nggih saya kuncoro-kuncoro. Amin, Luwi amin. bapake almarhum nggih. Ya pokoke apa meneh saiki usume saiki meh ngendi-endi wayangan wong ya usume wong ewuh barang. Ya Pak, oh, Berarti- tapi ini nak nggon wong ewuh ngapa kok otak-otik iki ngapa? Mbak Tatin, Nggih. niki sik teng streaming meh 5.000 malahan bisa malah niki. 5.000. Nggih, malah 5.000. Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah. Niki jan Saya luar rame, biasa. saya rame. Miye mau Ampuh. apa Mbah Wali Yai lho. Ngapa? Ora kuwi mau nanggon wong ewuh kok otak-otik iki ngapa? Wah, lah ya ceritane iki jagoan aku ki nggo duit 100 tak amplopi. Gandeng aku mlebu prasmanan lawe minggrok ya tak longi 50. Ana wong nyumbang kok dijupuki, didiskon. Lah nek maune iki daging kok ayam ngono 100 mlebu lah bareng lah minggrok tak longi 50 aku. Wong ana Ya iso. Doke sepiro, Pak? Wong kondoke iki toke mangan silet pitike. separo to. Segar. Nggih, Mas Gading. Nggih, Mbak bilih wonten pam menika wah sampun mlebet kathah Oh, niki. kata Nggih, Kathah sangat tinggal kathah nggih, sanget Pak menika. Niki enten ingkang saking IKPR. IKPR. Saking Bapak Soekardi niki nyuwun caping gunung. Lho niki isine ora ana kaose, wingi ngenai kaos. Kaos biru. Wingi ana kaose. Mboten Niki enten caping gunung. Sampai gunung. Capek gunung nggih. Nggih niki enten malih sugeng dalu Mas Gading, sugeng makarya. Sukses selalu nyuwun langgam ngimpi ingkang nyekar Bu Neti niki. Bu Neti. Saking Suwoto Ngalang. Nggih niki terus enten malih niki. Assalamualaikum badhe nyuwun pamundutan tembang ninggal katresnan ingkang nyekar Dik Agnes. Dipun bawani semoga acara peringgitan dalu natas dalu menika sami lancar diberkahi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehat-sehat semua ke depan Mas Gading tambah laris amin. Dari Ibu Retno Parisi Jakarta Selatan matur sembah nuwun. Nggih. Niki tesih enten melih Napa malih? kirim lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa saking Pak Ngatijo IKG Pordes Nglipar. Oh. Ini lagi nobar di Bogor. Oh nggih. Nembe nobar. Saking Bogor. Nggih, Bapak saking Pirsani, Bogor. Salam Nanti saking dikirim. Lipar. Nggih, wula iso ono meneh. Masih banyak. Masih banyak niki. Iki sing saka Mas Gading tok urung kok sing saka kene, saka Mbak Elisa. Teng selempit. Niki enten melih saking keluarga IKPR niki. Saking Bapak Sukarman niki. Nggih, oh, Pak Gugur Haji. gunung. Oh, gugur gunung. Nggih. Gunung mas kok ya mayar men ya. Ngono Nggih, wis gugur pirang-pirang gunung. atus ewu. Lah niki napa? Oh, ning jerone ding. Sing, Kedap. sing telaten to engko ndak. Ah, nggih. Heeh, kok ndak ilang. Ojo kayak susu le. Ndak ilang kok. Nah niki nyuwun lagu Caping Gunung oh, sekalian niki. Ingkang nyekar Mbak Tatin kalih Mbah Waluyo. Kagem panitia bersih desa Pilangrejo ingkang taun menika saking warga Pedukuhan Dayangan ugi kagem Pak Lurah lan sedaya pamong kalurahan Pilangrejo mugi-mugi Pilangrejo tetep rejo sak lawase. Amin. Kagem Mas Gading semoga semakin sukses. Amin. Saking Bapak Subandi Jakarta. Saking Jakarta terus niki enten melih niki. Waduh, sekedap. Double telu
kagem Mas Dalang kula nuwun Nuwun. Sinten? Kula sinten? Iso maca ora? ora aku ki. Lah piye? Coba diwakilke kene. Coba diwakilke. Kene aku arep foto wong. Oh nggih, monggo Mbah. Wah, lah Jadi genah. Kula ki ana bunder-bunder 5 berarti kula nderma. Kula terima piye to? Bunder-bunder 5. Kula apa? Jajal tak delok to Ya. ngendi. Wacanen sing plentrong mung sik apik. Kula Mbak Suwardi Kali Gede. Oh. Suwardi. Suwandi. Suwandi. Heeh. Suwardi. Oh, Mbak Wardi Kali Gede. Nggih, nyuwun lagu. Apa iki? Fragmen Fragmen Ketoprak. Ketoprak. Wah. Jane lagu apa fragmen? Ampun, siji seminten edan, loro langgam gubuk asmara dipun Dangdutaken. dangdutaken sragenan. Iki warna loro pamundhute Mas Gading. nggih. Ya nilainya dikira-kira. Monggo. Nggih. Kowe mau pira? Tesih Mas Nggih Gading. wonten. Sampun telas niki. Nggih. Oh, nggih. Saking yen kula nggih wonten Nggih, chat dadi. Menika saking Jakarta ugi Pak Putra Dikari Dina Baladewa. Salam hangat bahagia buat sedulur-sedulur warga Laras. Anak lanang Ki Gading Pawukir SS wis jos menggantikan dalang yang ada di hatiku Pak Seno Nugroho. Ada tali AC 1 juta untuk warga Laras. Request langgam tak enteni anggitanipun Ki Narto Sabdo dibawani pelok barang. Pesan untuk Mas Gading saat Nggih. ini lagi hujan jangan lupa apa iki? Pakai payung. Apa? Jangan lupa pakai mantol. Iya pakai mantol. Sanjungan teruntuk anak Mas yang lagi pesat kemajuannya. Jadikan sanjungan untuk belajar giat, jangan terlena dengan sanjungan. Bila terlena menjadi bumerang untuk anak Mas. Belajar terus, semangat. Oke. Matur. Ya, Dari Boyolali minta melatih Rinonce tadi Ya. juga Nggih, udah niki wau kirim. saking Pak Dari. Pak Lurah Catur kalian Pak Somet tadi minta lintang asmara. Oh, Nggih. iya. Ya. Niki arep endi dhisik Mas Gading? Aro Oh, lali lali janji janjine. spesial Pak Spesial Lurah. Pak Lurah kalih Pak Naryo. Bu Penewu menika Penewu. nyuwun fragmen Minak Jingga. Abot men orang nganggo apa-apa kok njaluk. Lah niki Wes ta, rasa mikir apa-apa to Pak. Ah. Spesial nek niki wis dulur dhewe. Ya sing rada ijo rada biru kuwi IKPR, kabeh komplit KPR. sak bis saka Sampai Jakarta. Jakarta. Ikatan Keluarga Bilang Rejo. Derek ndedonga mungkin sesuk umpamane bali ning Jakarta kali sing sampe kala seping beda lancar rezekine panjang umure sehat selalu semangat sesuk rasul meneh amin Amin. Gumun kuwi rasul do mulih ya, Pak. iya ana Iso do panjenengane mlumpuk. Pak Arif ya Nggih. Pak anggota dewan kayak wakilku Kok Pak Wakilku piye? Lah, nek dewan iki Dewan Dewane dhuwur. Dewan Perwakilan Rakyat DPR toh Hmm. Dewan Perwakilan Rakyat lho kaya iki wakilku gak aku ki rakyate ngejel kowe iki diomong Iya, bener. Oh iya rakyate ya. Bener ning wakil pikirku ngene. Ya nggih menika sing baku ade ndongake ya, Mbak. Masyarakat Pilangrejo wis mugi-mugi sedaya mawon sampun nglaksanakaken urung apa-apa kok amin. Sampun nglaksanakaken rasulan menika sedaya pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Pinaringan lancar rezekinipun. Amin. Pinaringan apa meneh, Mbak? Rezeki ingkang berkah barokah. Ah, berkah Mugi barokah. sedaya tansah guyub rukun, ayem toto titi tentrem gemah ripah loh Loh jinawi. jinawi. Nggih, amin Allahumma amin. pokoke wong loro ki kebak pandonga Lah yang Bakune jenenge kuwi ya. ditanggap yo ndongake. iya wis saiki minangkani sing ndi Sing pundi Mas Gading? Saderenge minangkani niki enten WA dari admin. Nggih. Nggih niki. Nah niki WA ojo lali le kirim doa buat Bapak. Oh, Nggih, nggih. niki kirim doa kagem almarhum Bapak riyin. Oh nggih siap. Nggih. Mas Gading Monggo ingkang Mbah, mimpin Mbah apa Walu yang Mbah kang Walu mimpin ya? mawon. aku ki ora tau mimpin Siap lho, doa Pak. biasane mimpin baris aku ki Kula nggih biasane mimpin upacara ya, Mbah. Nggih ngeten mawon kanthi sah pakurmatan wonten ngarsanipun almarhum Ki Seno Nugroho semangga kita ngunjukaken puji syukur donga
Mugi-mugi panjenenganipun almarhum Ki Sena Nugroho tansah tinampi dening Gusti Ngakareroga dipun papanaken wonten ing swarga jati. Amin. Kanthi menika sumangga ingkang nut agama Islam maos Al-Fatihah sarengan. Amin. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Monggo Mas matur Yadi. sembah nuwun. Niki caping gunung riyen mawon, Mbah, niki, Mbah. Oh, Oke. Nggih. sidonan. Caping gunung. Caping gunung riyen mawon niki. Ngagem bawa. Ngagem bawa. Jenglengke. Jenglengke wong telu. Wong oh iya. Ha iya wong. Nggih. Lah iku wongune ya lanang no. Ya ya sing jenggleng iki sing lanang mosok wedok jenggleng. Oh iya. Lah ngono lho manut. Iya. Lanange gur siji kok arep ra manut. Ora apa-apa. Tak apa-apa piye? Nggih, mengke nggih ngagem parian. Oh nggih. Nggih, kudu komplit. Siapke sinden-sinden kok Nggih, parian disiapke. ya. Ilang rejo. Pak Lurah Narya ya oleh. Sapa iki? Yo alon-alon, alon-alon Denok wae. tatin. Kowe sing bawa iki kon kowe. Oh nggih. Mbah. Aku ki nyenggaki. Saben bengi. Ngono kok ya. Alon-alon lho Mbak Tatin sing ngendang ora sing biasane. Oh iya iki. Kok nek jengleng tobat lho hati-hati. Tapi biasanya kendangnya meng tung delep tok Iki iki. sing ngendang wis tuwa iki. Wis tuwa apa? Wah. Karepe. Karepe ning ijik enom iki. Tuwa iki nek cara kambil malah kentrose gedhe kok. Lah berarti kentrasmu gede, Mbah. Mbak ora ndek kentros. Mbah. Kambil. Oh aku mbok parut to piye? Lah jare nek tuwa kentrasnya gede. Ngawer, anu Delok. ngawur. Delok kentrasmu. Walah, titin. Sembrono. Lah salah marahi meni kentras. Lah malah kentrase kambil kok ora Lah nduk. jenengan duwe kambil apa ora? Lah duwe nang omah lah nek ora ndelok nang kene iki ya kentros apa. Wong iki ning ngarepe wong akeh ning ngarepe Bunewu Pak Lurah Pak DPR lah kok. Lah terus ngapa nek andake kentras? Ya nyono arep delok ngawur. Wis ayo. Nyawa. Mumbul. Piye, Pak? Kepiye kok ora iso ngepas? Pripun, Mbah? Kok ora pas? Wah, lek arep ngepaske angel. Lah kok angel piye to? Peteng sale. Oh padange kaya ngene kok peteng lho. Ning gari mumbul yo ngono. Wong sing ngendang karo sing ngedram kuwi dasare do meterman. Kok meter Meterman. sentimen. Wah, kurang dawa, meterman pokoke. Yen memajan. Ora arep obah aku. Lah, Weh ya obah ya, Mbah. Oh iya iya. amang karo jana Makane nek latihan iki mangkat to, Pak. Piye? Jadi nek pertama iki sen hurung nek sing Ora usah kesusu, Mbah. Terus arep ngapa? Arep ngapa? ora ngapa-ngapa ya. Tekne gegerku ki gatel gek kukur-kukur. Ayo Mbak Elisa. Ayo El. Gunung
Mbah. Kenapa? Kok diwong Kok dadak di kok muni matuk ki apa? jeblok ning jero. Cepat jeblok, Mbah. Aku ki wis tau kewirangan lho Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning gone wong wah aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki gringgingen ora kono tak lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatrung ki tanganku tak leh ngono ki kleru. Lah sing dijak salaman. Kok ya dadak isasane. Pacitan serwi jana. Penak lho, Pak. Gene ra jogeti malah apike pal. Yo. Kayo. Bayar diwangi nganti kaya duduh. Piye to ngopo kok diwangsuli iki Lah ngopo? kae tak wangi kok kene Mbah Waroyo lah nganti kaya duduh aku. Duduh ki apa, Mbak? Duduh ki ngudak jangan. Duduh ki matun anu Duduh iki. anu suket ki lho duduh jenenge kene matun. Paling Mas Gading ngertine duduh iki ngonjangan kae. Nah iya, duduh bakso. Ngeyup, Eh? ngeyup. Kok ngeyop-ngeyop? Bajare panas. Wah, kowe cukup didamoni nek kowe ora. Udan. Nah, yae Pak. Ayo parian niki. Iya, parian. Wayahe parian. Kok anteng apa Bu Prastiwi? Seko nggone sinten, Mas? Mbak Ating. Ya. Wah, pariane jiro lupa 56 itu 8 sama. Kesenangan aku sih ndak Soalnya ndak kentekan. kentean kata-kata. Iya. Ana coro. Wah, dilani lho. Ana coro. Mencok ning pari Heeh. Coro Ngcorek pari. ning pari iki piye? mugi warga masyarakat lan ikatan keluarga Pilang Rejo Salah Salah kowe. Salah. Ngomongin coro. Coro, berarti oh. Pilang Lah, rejo. rejo. Rejo nek. Lah yo aku kan wong Ayo. Apa? Ayo. Udah coro. Salah iku. Salah, salah. Salah. Baleni, sama. baleni. sing Rejo. penting oh Ganti Oh, corone karo- ganti. Oh karo O salah T. Betul. ya. Salah napa mboten Pak Bu? Oh. Nah, Iya. musuh masyarakat. Ayo teh. Ayo. Corone ganti teh. Mbah Waluyo Mbah Waluyo meneh. Oh, Mbah Waluyo meneh. Mbah Waluyo. ayo Mbah Waluyo Ah. bagus rupane Pandane kok ngayal. Pede temen. Men. mugi sedaya warga masyarakat lan uga ikatan keluarga Pilang Rejo lancar rezekine Iki ora Amin no, Pak. iki ora parian ning maca koran bocah ki. Anu. Oke, Lho, Pak. Pak. Nih ya apik ya apik. Yo jazirnya. Mbak Ating ki wis rong dina tak omongin nek kene belang kene karo kene saiki wis ora ae. Wis ora ae saiki. Apa? Nek ana segitigane kene iki. Endi? Kuwi ana segitigane. Awas. Ono, iso ono sithik. Lho. Oh, lho jenenge ya make up. Oh, make up iki cendeke kudu ana segitiga karo ana garise ngono lho. Sesuk Mas. kok ya iki njaluk Pak Lurah engko lho tuku aja Viva Bagor ya diunggahke apa ngono. Wis gek gentenan ayo. Jajare Mbak Agnes. Ayo Agnes. Silak lali. Selak lari gek sing mburi ki kesempatane akeh gek do ngarang. Sing kene ngumumat. weruh ulah Weruh ula. Ula. kok marake guyu Alah. Ula apa kuwi? Ula. Ula kok marake guyu. Ula apa nih?
Mbak. Iya. Nek pas ngadeg. Ulone dagelan. Ula kok ngadeg ki ula. Nah. Kobra. Oh iya. Kayak gur jenggelek orang ngadeg. Nek ngadeg ra iso ya, Mbak. Mugi IKPR sedaya perangkat lan warga Pilang Rejo Neno neno neno. Heeh. Neno neno ning nang nung. ben lengkap. Ya, kok kelengkapan kok liyane ra duwe kata-kata. Oh, Lah aja yo kan disebut dintekke. kabeh, baleni ya. Mesake sing- Mugi IKPR sedaya aliran Apik malahan. perangkat lan warga Pilang Rejo Hae. mugi rukun selalu. Amin. Mau iki lemu. Lah ya, Heeh, bener kuwi lemu palean iki aja mimpi ra kerja. piye apa? Pokoke sak bangsa sak negara ngono dadi. Kabeh katut ya. Mbak. Ayo. Ayo Mbak Oriza. Ayo Mbak Risa. Jejere. Sing rada cekak men ora kalah karo kathok. Ayo. Ya tak cekak ya, Mbah. Nglikar neng kloso Weh, ngelekar neng kloso. karo kancaku. Weh. Sopo? Kancaku. Oh. Heeh. Mugi warga Pilang Rejo manggih rahayu. Cekak to, Mbah? Sip. Sip. Cekak apa ngaos. Yo, Ayo Ika. jejere Mbak. Pariane. Sempurna. Pariane. Mbak Wahyu mikir ayo wis dinggo Oriza. Sapa iki? Gak yo. Pak Lurah iki. Pak Lurah. Ajeng jagong napa pripun? Calon manten. Saniki mawon. Jagung yo ndelok lawe nek ndrek ya justru 50, Pak. Tuku klapa neng Kulon Progo. Tuh he. Aduh neng kene larang kok. Mugi sedaya pamiarsa tansah manggya raharja. Amin. Mbak Ayu, Mbak Ayu. Ayo. Iwak teri Teri mbak ya sing gede sithik. nggo lawuh sego. Mangan ae. Mugi sedaya warga ingkang nonton wayang ing Pilang Rejo ing dalu puniki Padha tunggalane. Agnes Ruanting. tansah bagya mulya. Amin. Malah kaya do maca rapal. Heeh. Lah iya, Pak. Mbak Ayo Neti. jejere. Mbak Bu Neti. Neti. Adang sego Adang sego. neng pinggir sumur kagem warga Pilang Rejo mugi tansah makmur. Amin. Ayo Mbak Wahyu. Ya, Mbak. Ayo. Mengke lurahe Bu Prastiwi. Nggih. Ana buta Heeh. Napa? ilang sirahe. Waduh. Lah kepiye? Lah iki gembung. Ah kok iso ditani nek buta? Gede. Gembung. Gembung tanpa sirah. Ana buta ilang sirahe kagem sedaya warga Pilang Rejo mugi kinabul Heeh. Kok mugi kinabul panjangkane. Amin. Yo, terakhir. Ayo Mami. Wah, jan le putih he. Sapa? Seko kene ketok putih. Sok kene ketok putih banget. Kebaya ireng. Telek cecak.
Ya sami-sami nggih. Berarti kowe cecake nek aku telek. Ora masalah aku cecake kok. Ning Beringharjo. Heeh. Ngopo? Ngopo-ngopo ya band musike. Atos iki. Aku ya atos kok. Heeh, ora apa-apa. Yo. Sidone ning Beringharjo. Tuku tahu. Olah golek tahu ning Beringharjo. Pak Lurah Sunarya. Proposal. Brodol apa piye? Salah sampo. Pak Naryo di sawerane. Kae. Oh lah iya tunggal dene. Les sukses. Sukses. Iki arep parian nggo sapa iki awak dhewe? Sapa? Sukses. Arep parian nggo Pak Naryo, tesih mboten Pak Naryo. Engko tuas kene parian ora nang ya silakan. Kowe pari ana mbok menawa isih ana koret-koret. Ayo Tim. Ayo. Oh DPR Pak Arif Yono. Pak sinten? Pak Arif Setiadi. Pak Arif. Nggih. Aku angel Arif ki apa? Nggih sarene. Pak Arif. Oh, Arif ki F to, Pak? Ya Arif. iki mburine i ngono wae. Oh ya. Tak warai yo, ning kok diparo yo. Dadi wong urip ngono lho. Tuku Arif. Nah, ngono ya kena. Cacahe 5. Terus Kagem Pak Arif. Mugi panjang yuswa. Amin. Meneh ora? Metu apa ora? metu. Ketoke metu ketoke. Metu. Metu ning alon-alon ketoke. Nggih. Anuan Arif. Sik, aku nyoh iso. Ya kene gua. Aku ya parian. Tiga sapa? Sing kira-kira metu sapa? Golek ana sapa Pak? Siro lupat mana punya. Mulyono, Pak Mulyono. Pak Mulyono. Mulyono. Apa enak iki? Apa ya iki ya kira. Sapa ayo? Nang si ana kok nyunggi asbes. Mugi Pak Mulyono pinaringan sukses. Amin. Endi? Rasa. Aku tak dadi jaksa. Lah ngapa? Nuntut. Nggih, iki nek ora tak duni repot malah terus. Arep proposal aku ya. Ayo Mas Gajah, gajah ayo. Coba. Apa ayo? Tuku awu Awu. neng boyo lali. Ning Boyolali. Terus? Bu penewu cantik sekali. Bu Penewu cantik sekali loh, Bu. Oke. Ayo Bu. Alah, langsung. Pak, rada-rada Open back. Alhamdulillahirabbil alamin. Uran nadi perekonomian. Nggih. Lah jalange udah aku kok. Jalange lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Nah. Satu sing gandeng rono nganggo pertalit dadi dipotong 50 ya. Iya wis ora apa-apa, Mbah. Nggih matur sembah nuwun Bu Penewu. Bu Newu. Jan cantik sekali kok beneran. Ya iki jane oke lho, Sa. Nang kene ana tulisane jane warna-warna iki Pak Lurah. Lurah. Kabeh kok. Heeh, jane dienggo parian iki lumayan lho. Lah iya, Pak Iki Ridwan Pak Zamroni, Heeh. Pak Isu Pawarto, Pak Aris Widartono, Pak Suryanto, Pak Muhammad Nur, Pak Bu Sri Handayani, Pak Suyono, Ferry Hermawan, Lilis Haryani, Sugimin, Suroto, Wahyu Fajar Nugroho, Widodo, Suwarno, Bambang Mulyono, Sumardiono, Suyadi Mugi Panjang Yuswa. Wah, Mas Zaki. Bablaske parian. Iki mau jane ora usah diwaca kon motokopi gek dindumke wae. Oh, banget. Maksudnya mbak menawa arep parian yuk. Oh, kuwi mau lho. Nggih, mboten napa-napa. Iki wis diwaca kabeh wis diaturke. Nggih, matur nuwun diteruske ya. Panas udan panas lengaling cepet nggo
aja. Tekek lorek. Tekek Tekek lorek dah sira. Tekeke ra mangkat. Ora nggo Oh, pas lho padahal iki ya pas golorek. Oh. Rah, aja nyindir tatin kowe iki. Lah Kok ngapa? nyindir tatin? Tatin iki rapet kene kowe ngerti. Tatone tekek pripun? marep medun. Ono tatone tekek. Ono tato tekek ono. Tato tekek marep meneh anggere seminggu ratus tatone marep munggah. Lah ngopo kok iso marep munggah? Mbok tekek kowe kok ora betah. Ngawur wangi ya. Yo wangi. Kaya tekek dinae mbakku. Piye nek mbakku iki? Ora. Melayu-melayu mergo nguber walang, mlumpat betrek kok kencemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Lah piye? Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lah aku dhewe. Nyayaja saka Wanasari warga Pilarejo sugih rejeki. Amin. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng sareng dedonga mugi tansah pinaringan kalih sambekal. Nuwun sewu rak Bapak Lurah lengarake rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone Lurah Pilangrejo desane Gemah-Ripat. Nuwun sewu katur bubanewu piyayine sumeh ora kena nesu-nesu. Semua program itu agar maju supaya kapanipun sansaya rahayu. Nuwun sewu Bapak anggota dewan letangi esuk ora kena tangi awan. Gendang siram sarapan budal gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Nah iki ikatan IKPR tak dongake hartane maher-maher. Nadyan sugih ning ora kena pamer karo dulur digedheke le solider. Nuwun sewu ibu ngagem jilbab putih kae ngono jare dulur jemper lambang suci. Nek ahorot yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggon desa wanglah katon alam. Nek saiki dulur pancen jaman hebat nika isih ana menungso sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono geger diancam gegene ramekan. Mula dulur kabeh ayo eling mring pangeran ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduhan. Bondo donya yakin dulur iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir. Semene wae anggonku parian nek okeh-okeh mangko mundhak kentekan. Saya wengi iki anggone wayangan supaya lakone iso kecekel kena kanggo tuntunan.
Pinter ya kok ngene. Pinter tenan ya. Iso ketemu solider barang ya. Wis agene kalau pinter kita delik kene aku. Lah pripun? Oh, delik. Nadyan. Monggo kur.
IKPR nyawer-nyawer iki mau. Ya wonten saweran saking Pak sinten ya. Oh, Pak Agung. Nggih matur sembah nuwun pokoke kuasa teles sing kuasa sing males. Amin. Nun Blenggor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Blenggor. Wah, C. bleng iki mlebu. Gor iki turu, anggere mlebu nggih turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Lintang Asmoro juga ada. Niki nggih enten melih niki mlebet 2 lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Niki saking Bapak sinten niki, Mbak? Oh, kene tak bocor dulu sih. Monggo dibot. Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan. Nggih, badhe bawa Sriuneng mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak iki? Nah, niku. Ora iso maca ndene ngaku nom. Kena Eh, buat ngene kok. Dani kok. Nyah, iso ora? Sing endi? Ki ngisor ini ngisor. Yuk. Sukarman? Nggih. Suralaya. Usah Surabaya. Pak Haji Kita, Sukarman. Pak. Suralaya. Betul Pak ya? Su. Oh ya oke. Iya, no, bener. Iki nek bener berarti nggo aku iki. Spesial dulu yang paling Iya, bisa ini dewe buat- lali janjine. Yang kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben Oke. minggah dhuwur kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah ngene. Anggo peranaan gagahe. Bagus lurah yang iki barento apa penghargaan lurah Penghargaan, baik ya. sing Mau- disayang masyarakat Mau oleh piala. piolo. Piala karo Oleh amplop ya, piolo. Mbak, anu mriki Pak, wonten tengah Pak nggih, mboten jero kok Pak nggih. Gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. Pangandikan rumiyin Pak Sunaryo. Kula wae pun pangandikan kathah. Wala beda pelimbuhan nonton wong 5.000 Pak. Oh nggih. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Nggih. Pak Dadamel Pak Newu sedaya IKPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Lho wau Mas Gading saking Bung Kalma wau lali kita wong diwah. Bu sinten? Pripun? Saking Bung Kalma. Bung Kalma. Niki tesih niki. Niki kula baca riyen, Pak. Nggih. Nggih, dipun niki. waos Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama BUM Kalma, Batur Agung Kapanewon Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara di Komplek Pasar Ngawen, Ngawen. atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu Lali Janjine. Oh, iya. Ya niki. niki mau sing diceritake karo Pak Oke. Lurah luar biasa. Asetnya udah berapa Pak? 15 miliar. 15 miliar. 15 Luar miliar. biasa. Ya, ini luar biasa. Ini kita senten Koperasinya. pesane meleh niki, Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wis didongake do iso nyaur utang kabeh. Ora apa-apa, utangi ora apa-apa no paribasan kae kota gondol wewe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae wis. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Ya, Nggih. ben perputarane apik perekonomiane iso jalan. Iya. Utang ora apa-apa sing penting ora lali nyaur. Karung. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah Nggih. ten Wargrosnu Ngawen. Ngoten War nggih. Grosnu. Warung grosir Nusantara. Nusantara. Nggih. Ngawene pundi wau, Pak? Pojok pasar Ngawen. Pojok Pasar Ngawen. Minggu kulaan. Nek tinggo Kulaan kulaan sembako. Nggih. Ya, silahkan dilarisi buat Nggih. rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak Lali menika. janjine. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun mandap lho, Kok Pak. mundur terus lho, Pak? Maju nah, ngono Nggih. lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Ben Pak, aja Lo mundur. ora iso nyanyi lho niki. Pak Lurake ora kulino maju wong kulinane gurbek. Lah kipere sapa kipere? Dalan. Lo mundur meneh. Sidene tambahin mboten Arek niki. nyelehke arep- nyawer wae. Oh, lah jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Nah, joget saged ta,
Pak? Ah joget Nah, mawon. nggih. Nah. Joget, Pak. Aku arep endo wae lho. Weh lha Pak Lurah ki meng arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten apa-apa ki. Nek lurah iki perintah lho malah nyanyi. Wah niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho Pak. Nah. Nek kula perintah, jenengan sing nyanyi lali janjine berdua. Oke. Nggih. Lah Kowe iki termasuk lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik kayak gitu. Ayo Wah, kesusu. rada awel iki rada awel. iki kan iki Pak Lurah, iki Pak Dukuh, iki Budukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu gelem. Oh ngono lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Iya. Saiki iki RT aja dipanggil RT. Lah, Pak? Kepala daerah tingkat 7. Kok tingkat 7? Saiki ana tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, bupati tingkat 2, penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Nah, toh? Iya. Terus Dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane anggane sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu-unglune Pak RT sing maju kok nek. Saiki jenenge ganti to. Apa mau yo wis diitung ya sekarang. Wis. Nggih lali janjine, Pak. Ya. Langsung ya. Nggih, langsung dangdut ke. Iya.
Semprot iki pun kabeh. Poin nih. Ini Wes. sudah kabeh. Wis dadi Wis sembuyane. kabeh ya. Pokoke maju karo nekem. Wah, pemasukan ini lumayan. Oke, Swan. Oke, dinggo kas. Kok njok wis. Wis tuwa seneng banget kae to. Dereng rampung, Dereng. kurang Lah, kurang iku- kurang sedikit, Nah. kurang sejilit, Oh, cek oh, kurang garek sak sak bait. baitnya. Cek joget meneh cek lumayan ya. Ayo Lisa. Ya. Jancane kowe Atur suwun. Matur sembah nuwun, Pak Lurah. Pak Naryo. Wah, ya ampun. Wah, lah ya poin kuwi. Poin sembah nuwun tukang Iki bapak, mlebu tukang ngendi bilis. Mas Gading? Mlebu sakku. Kowe iki sing cah cilik iki urung butuh duit ya. Butuh wae. Iki lewat cah cilik ora butuh duit lah es ki ya tuku kok. Wah, kuwi. Oh iya, tuku ya. Matur nuwun matur iki sampun pepare. Pokoke tembok KPS neh rasa juga. kapok terus engko meneh kapok. Oh ya engko meneh ya. Ya iki disinggahke kene sik. Nanti kene ya kene ya. Iki wis doleh toh. Kok Doleh. dibagi-bagi meneh ya. Nah, Bagi ditelek meneh. kono nggo tuku wedhus ya sesuk gadruke mubeng. Kudune dibagi karo sing nabuh kuwi. Iya, heeh kok. Beres, Kok sing ngene Mas beres. Gading kuwi temumpuk nang kono mau ya, heeh Mas. Beres. Yo siap. Ya, Sinden-sindennya dulu ya Mbak, Iya. ada pamundutan tadi dari Pak Putra Dikari, Iya. Bolodewo. Oh, apa itu? Tak enteni. Tak anteni. Spesial tak anteni adalah Mbak Agnes. Dan Mbak Ayu Purwa. Ya, monggo. Dua langsung dua. Mbak Agnes jangan ngantuk biar bisa joget. Sepote. Spotnya. Nggih, Teni, derek. monggo. Monggo. Iya. Ayo. Selamat malam Mbak Ayu. Yes, sugeng dalu Mbak Elisa, Mbak Tati. Iya, Sugeng selamat Pak dalu. Dalang. Sugeng dalu nggih. Nggih. Menika minangkani pamundutan saking Pak Putra Dikari. Nggih, siap. Wonten tak enteni. Nggih. Menika mau kalian Mbak Agnes tapi Mbak Agnes mengke ninggal katresnan. Ngoten. Jadine sak menika panjenengan kalian Mbak Elisa. Loh Mbak Tatin barang Wah, tugasnya situ tuh ngapain? aslinya Elisa Tatin. Tapi kan ini buat bersama, jadi kita collaboration. Ya, kerja sama dong. Maksudnya saya kan duduk dulu gentenan lho sa. Kowe engko bariki nganggo aku ora sapa. Aku sih sewengi lho. Awakmu bariki wis ta? Wis. Aku sewengi lho, piye? Lah ya piye akone Pak Lurah ngono. Oh. Ya ora apa-apa. Ini gantian bertiga. Bertiga. Bertiga no. Kiraku kowe tan citra. Kok nyet. Kok sik lali. Oh Dari lali. karo Sira Mbak metu. Agnes kok ya. Lah iya. Dong iki Mbak Agnes, ayo kon nyanyi ping pindho ya ora apa-apa kene Mbak Agnes. Karo Mbak Agnes. Masa dikon kok wegah iki piye ya aku Tak ya kayak wegah iki lho, nang kene kayak lah. Aku nang kene bae. Gentenan aku ya wis berarti Mbak Agnes karo Situ sini. karo Mbak Elisa. Wih lah. Kancamu koyo nek kon Jan, nyambut ngono gawe kuwi. kok memang banget to kowe. Jan. Bar itu saweran oke terus lerene. Oh lho. Heeh. Merga suwitaan teni layang kinang
semoyo elingayen taan teni Kledang kledang lakae bocahe takon angan teni tembung nang sampun matur untuk Pak sembahun. Putra Dikari Gino Baladewa sampun Nggih, sampun. katuraken. Loh, Mbah Walu yo? Hah? Mbah Walu yo? Mbah Walu Mula. boh lho. Bawa Pak kok liyon ilang. Aku iki men aja ganggu, aku kan semingkir. Engko nek diperlokke metu meneh. Nek ora lah ngopo ta medugur kan iki. Nggih, matur nuwun sampun pun sentingane sedaya pamundutan mugi Setunggal tampi. bokos tunggal dipun pinangkani nggih, Mbak. Isih kurang Sing papat. kirang napa meleh Mas Niki Gading? kesehatan langgam ngimpi, Nggih. enten gubuk asmara, Nggih. terus enten prahmen ketoprak suminten edan niki. Waduh, Enten gugur gunung, waduh, enten kembang rawe, waduh, ninggal katresnan, waduh. waduh. Nggih niki mau. Kita senten Pelok kathah. bareng nggih, Mas. Nggih. Sekalian gugur gunung mawon nggih. Oh nggih. nggih Gugur sekalian. gunung sak menika nggih mengke liyane. Lelagon gugur gunung kuwi mangko karsa supaya warga tansah guyub rukun, semangat manunggal
Pokoke kabeh ngayahi karyaning Praja. praja. Nggih. Satemah Pilangrejo sansaya ngrembaka kancar-kancar maju. Amin. Nggih, monggo. Monggo, Kanca. Gugur gunung. Ayo yo gugur gunung aja meneng omah wae. Ayo Kang, Arep wedoke yo mangkat. siap Kang. Bisa wae to. Yo. Ayo. Kanca. Ayahi karyane praja ini. Berguna mandang gawe. Sayo-sayo rukun bebarengan rokan jane. Lilo lan lakowo lakowo yane nagara siji. Maju papan-papan diulang-ulang mesti enggal rampunge. Molopes kontol baris, molopes kontol baris, molopes kontol baris, molopes kontol baris. Maju papan-papan diulang-ulang mesti enggal rampunge. Molopes kontol baris, molopes kontol baris, Molopes kontol baris, molopes kontol baris. Sampun menika sampun. gugur gunung Mas Kade. Gugur kuno namun dipinangkani. Nggih. Mbah Waluyo, Dalam niki wau enten sing ajeng bawa ngoten. Oh. Napa sriuning napa-napa Nggih. saking Jakarta. nek sapa mboten sing pintu. rumangsa arep bawa Nggih sriune? wau. Nek ora rumangsa ya wis. Oh ya oh. Ya men Sinten? ketoke. Sapa sing rumangsa arep bawa sriune maju. Oh, Pak Belas, Pak Marlan ya monggo. Maju Pak Marlan maju. Yo, selak esuk. Kes kok kono le bawa men cepet. Maju. Kok sia-sia. Ora. Nggih monggo Pak Marlan. Nggih. Iki pengusaha nang Jakarta. Pengusaha bis apa? Nah, nggih. Bis. Nggih, Nggih, nderek sugeng dalu, tepang Mas. kula Pak Marlan mboten angsing lagi. Mbak Tatin, Mbak Elisa wingi ketemu ning gene Pak Eko Bekasi. Nggih. Nggih. Saniki ketemu ning kene meneh. Berarti kula balik ke Penuk, anu ke Petruk. Nggih. Petruk, kur kepethak terus. Iya. Nggih. Nderek mangayu bagya dumateng Bapak Lurah Pilangrejo. Nggih. Bapak Sunaryo, Ibu Penewu, dan Koramil dan Ramil Babinsa. Nggih, Babin Kamtipmas juga. Iya, nggih sederek-sederek IKPR saking Jabodetabek. Oke. Nggih. Enten Mas Ketua, Mas Moryono dan Pak Agung Setianegara, Mas Karman, saya Sonarlaya tadi, Nggih. dan semuanya, dan kemudian juga salam buat Pak Aji John yang tidak sempat datang karena habis hajatan. Oh ngaten. Nggih. Nggih, niku sesepuh IKPR juga. Nggih. Pak Marlan ngercake bawa menapa? Nggih, kersane wau si Sri Wuning. Oh ngaten. Monggo konten. Mboten Mbak Sri lho, tapi Sri Wis Wuning. mboten sangungkit niku. Mbah Nggih, monggo. dicepetke. Tange ngapa nek Sri Mbak Sri? Wuning.
Monggo Pak. Sinebut lawan putri. Suarane Sae semantenipun, Pak. empuk ayo lengekom 3 tahun monggo. Srioning mustika tuban. Pak Agung iki watak. Luar biasa Pak Agung. Niku meng marai ngono ki carane ngulungke. Nggih. Ora kok dineke sampean. Niku marai ngene iki lho nek ngulungke ngene Waluya apa Tatin carane ngene iki. Putra Kanjeng Suralawe doprang bojone wis dideloki wae ora tega aku. Loh, kula namung ndelok panjenengan le nembang lho Pak, mboten ndelok Mboten niku. niku meng marai jenengan lebokke ngriku gek sing jero katut. Dadi aja meng kuwi tok ngoten Pak. Iya. Ki apa mau lali? Bebelo. Bebelo wirat moyo. Niku dulur kabeh. Oh nggih. Nggih. Dulur kabeh. Nggih. Dulur mriki. Tan wurung srehuning gugur dadi kusumaning Matur sembah bangsa Lah kok mentah kok loro. Meng jawil entuk Lah aku ki turunan kondektor kok. Aku arep jawil ora gaduk. Kondektor ki agar nyawil penumpang nu dulungi dhuwit. Yang bayar kok. Ya. Srihuning mustika tuban lapo tresno san Boyopati. Ayo joget Pak Marlan. Marang Raden Wiratmoyo kampus prasetyo nang berhenti. Asik loh. Srining datang kaito kangen sineta kandangi pribadi.
Matur sembah nuwun. Mantenan wiyogane warga laras. Warga laras. Mantep, heeh. Nggih, monggo. Matur nuwun, Pak. nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Tati. Sami-sami Bapak. Nggih, Mbak Elisa, matur nuwun. Mike balekke. Nggih. Iki balik. Nggih. Matur nuwun Pak Marlan nggih, Pak. Biyayune suarane ya landrung, napase landrung. Nggih, Apa nek matur sing nuwun. landung? Suarane landrung nggih. Menika minangkani pamdutan sampun mapinten-pinten Nggih. lalagon bacange lajeng menapa dos pundi pripun. Niki kembang rawe mawon riyen. monggo, Oh, kembang rawe sinten Mas Sinten? Gade? Ini kembang rawe yang nyanyi Mbak Elisa niki Oh, nggih. saking Mbak Pak Elisa. Ngatijo. Nggih, monggo Mbak Elisa pelaturi jemeneng. Kembang rawe. Nggih dikancani Dikancani Mbak Anting. Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Yo teh. Mbak Anting. Yo thank you. Ana Mbak Riza, ana Mbak Ika, ana Mbak Ayo. Etian, ana Mbak Ayo, Mbak. Wahyu juga. Wah ayo to Mbak. Weh, Iki Ayo Mbak dalange- Anting. Nggih. Dalange ra dipercaya. ngene. Karo Mbak Anting iki wis tobat. Dasare dipenetke Anting kudu dhewe kok ngejar kanca. Oh, weh. Nggih, sudah berdiri di sini. Iya, Ya, sudah berdiri. Bersama saya. Ini Gitu, bersama Nek. siapa lagi nih, Mbak? Nyapo. Nyapo? Kemeruh. Ketok nek makanane roti lah bahasa Indonesia langsung. Monggo. Lagune Kembang Rawe. Iya. Nggih, kembang rawe. Nah, kembang rawe. Ayo. Digetruk kiri. Tak naik sing rono oyote. Ayo. Yuk, monggo. Ayo.
Sampun pun sendikane. Nggih, nggih. Kembang rawe. Waktune wis ngoyak iki. Lah Nah, nggih. sak lagu Mulane meneh. rada Cekat-ceket. Nggih. Nggih niki Mbak Agnes kali Mbak Orisa ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ada. Nggih, ninggal Mbak katresnan. Aluyo tadi ada Odo. Ada. Karena lho mau sing lintang asmara mau aku nggih sampun maringi to. Oh nggih. Itu wau nggih. Ya apa lintang asmara sik wae Oh, gek. nggih, mboten napa-napa. Kuwi kok nek Mas goro-goro. Nori. Mbak Agnes yo urung Wah, tampil. wah Mbak Nes Bariki. terus tampil. Maksudnya bariki apa mengko apa Bariki, saiki? bariki mawon mboten Iya, napa-napa. Lintang asmara kali sinten? Karo Mbak Elisa mau ya? Mbak Elisa? Maksudnya wong telu ya, Mbah Waluyo di. Beres. Oh, beres. Gur lintang asmara lha mbakku ki lintang gubuk panceng nek ra iso. Beres. Saking Pak Somet kelingan Pak Catur. Nggih. Iya Pak Catur. Pak Cature Pak Lurah Patruk anu Patruk. Patok. Waduh. Patruk iki wong papat padha le kepetruk dadine Patruk. Lintang asmara. Monggo. Aku iki rada watuk. Engko disambung kuwi karo nang. Rasa kangen kang limputi. Lintang bulan dadi saksi. Oh
sembah Apik nuwun. banget suarane bapak mau. Matur nuwun sampun pun sendikani pun mugi Nggih. kita katampi kinarya Banglipur jampi saya. Nggih, amin. Matur nuwun. Ini kita saya saged setunggal melih niki nggih. terakhir. Sinten Mbak sik? Agnes. Niki Mbak ninggal Risa. katresnan Oh, Mbak tinggal Agnes, Katra, Mbak Mbak Agnes. Risa. Kalian Bu Mbak Prastiwi. Oh, kali Bu Pras. Iya. Oke, siap. Spesial no. Spesial. Nggih, Dan monggo. fansnya banyak ini Bu Oke. Prastiwi dari IKPR. Jasnya banyak. Oh, monggo yuk cekat-ceket. Cokot-cokot apa? Cokot-cokot. Ayo selamat malam trio kurcaci. Selamat Iso cilik kabeh. Ini barisan karo tengah meter kabeh. Ya iki penyuwunan lagu ninggal katresnan. Nggih, Ninggal Katresnan. Nggih, monggo dipun pinangkani bertiga. Langsung bertiga. Iya, Oh, Mbak langsung Risa mawon. pakai mic saya aja. Aneh di. Aneh di. Saya duduk. Duduk lah kok kepenak wong bintang Iya, tamu. nanti tak warai di sini Oh, joget iya. juga. Iya. Mbak Elisa duduk ini lagu terakhir loh Mbak Elisa. Ayo lagu terakhir. Yo monggo dados. Atau mau Mbak Ika ditambahin Mbak Ika Wah, nggih juga. derek tambahi Mbak Ika nggih mboten napa-napa.
matur sembah nuwun. Nggih, Nggih. Mbak Limbuk, Jos. Mbak Jange, Nggih. sedaya sampun dipun pinanggani. Nggih, niki Monggo menawi. salajengipun dos pundi? Nggih niki dereng lakone tesih dawa ya Nggih. niki Mbah Waluyo. Nggih. Matur sembah nuwun, monggo kalajengaken lampanipun supados sing samanggih menika saged tutup, saged Nggih. nggih. Kula namung nderek matur wonten sampun warga ing Pilangrejo. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan kalih sambikala sepingi Amin. beda, tansah subuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya. Amin. Amin. Pokokipun numpak pesawat medune Banten menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Monggo Denok Elisa kalian Denok Tatin sakutawis badhe pun lajengaken lampanipun. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Waluyo, Mbak Sukses Tatin, buat Mbak Mas Elisa. Gading ya. Amin. Lancar Nggih. sampai tancap kayon. Nggih. Nggih.